gampang iki. Nggih, aku gampang iku. Enggak iso mendekati. Maksudku ben rada awet, Pak. Kami udah. Ada niki 10 tahun niki mungkin 8 tahun. Sini ada niki 8 tahun. Nah, sini niki 10 tahun. Niki rang liter setengah 600 kan. Nah, sini niki 2 kali lipat itu. Hah? Niki kan 2 kali lipat. Lagi berarti 355 ya. Kurang liter setengah ya. 355. Berapa? Dapat propan. 420 enggak sih, Mas? Ini 420. Enggak dana. Ayo warna oranye. Oke. Okay. Warna oranye. Ya. Yeah. Ini 400 tapi ngene iki rupane. Ngene iki. Oh iki. Yeah. Iya. Iku kali 600. Korene ngene iki. Iki tetangga. Iki tabangan. Oke. Pas iki ya. Nah, kaya kayak iki. Sing omahe kaya iki. Thank you.